kowe. Kuwi lek ngempet kaya udun arep mledos lho kuwi wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mong. Alah alah. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pamundhe sing agungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Jaja. Kumpung kanca-kanca komplit duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Nah, garap nggih Mas. Dodok Mas Komet ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Yuk musiknya gen ngebasi tok. Heeh. Yuk monggo nduk Niken Salindri terus. Ya. Sing diantu-antu warga mriki, Pak. Heeh, ya. Nah, nggih, monggo. Monggo Mas Gugu. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, heeh, coba. Iso ora gamelane? Ora iso ya musik wae. Oh, musik. Oh, ya musik. Ya. Ya, ya. Monggo Mas Tato. Ya, aturke lagune Hayang-hayang yuk kaya apa berpacu dalam musik Indonesia. Ya. Yo, kaya apa? Monggo. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Niken Salindri. Ngapa kok polahmu nganti? Mboten masalah. Lagu ayang-ayang tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh, heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi samane kene. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jen remen saestu lho niki. Iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé piyai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Injih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul iya, Kula heeh. nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Dek leng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Oh, Bapak Tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak Kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong, lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus ngopo Pak Sam? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget tok. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek Niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok kowe bangsa halus ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko
piye sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak Lah ya ngene-ngene. bebas. Tata krama. Sopan santun you know. Oh, jasa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten nggih, Penak Pak. ngeten kuwi jenenge sopan santun, tata krama, iya. uda negara. Lah kok terus ngene-ngene. Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Oh, piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Saya. Kula lek nggih ngeten ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Kenjentiten. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek cangkem iki kok. Merasuk terus aku Aku ora jendet-jendet melu-melu. sama ning guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya iki. Sampean melecehkan. Nah, Dik. Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. Aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean iki mengenal. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki opo to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. aku apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan dhuwurmu iki karo Niken kuwi dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken iki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 lah sampe samene dhuwure aku wis santai kok. Kowe iki jenenge wong tuwa Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Eh? Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer diaku adik. Saya niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek niken iki adikku lho. Kok iso? Ora iso, ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen enom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Yo opo. Wong tuwek aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditungakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi Ah, momongan. kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Iya, niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong ki kita ra nduk gak beres niken. Ngopo-ngopo. Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana. Jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndadul kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lagi wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong macem-macem. Amin. Tuwa apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. bedol es batu. Ya teng mereka nggih merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hewanya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho, Inggris. Inggris. Inggris pedot Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo opo lho. Lai sua, Wah. Sungguh fu oi. si hua fan, Oke. Bung bung pi si bung oi. si hua hang, Eh, apa? si hua han.
Sipokan. Aku gelem aku. Sira ngajak sipokan. Udah. Gak ta? Ya Si wong Fohai. Sipokai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Arar. Gak iso. Reng deng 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 deng. Kuwi Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Gaza. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Lek iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ambao ta le trong. Hai hong ambao ta le trong. Oi. Hai hong ka ba ambao ta le trong. Le trong sa pai. Ai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono, komet iki mari elok niken iki Mas. Tenanan kene iki serius kok. Ya ya iki serius sing ngrungokno Mas teko teletong sapi barang. Wonten pamundutan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Heh. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggoni ning omah. Ya. Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem aja. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbak. Takpo. iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak gebiaran dibawani apa ngono, Nduk, kan? Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Heeh, iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara Wis kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri. Aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak mene gedene. Ya gak betah. Itu. Rina saya rasa Kaya bledek suarane. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh, Sing digawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope ya gandane Pak Suwedi. iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Didal Niku teng ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo nggih sone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon Ken. Ajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok Saning ati
Bareng niken nyuwara sakmene kae klakep do ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benawa langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Cakomet. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kok ya ngono. bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketoknya lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Ya. Yen was rina enggal rakri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Pul MC Boyolali, terima kasih. Ayo.
Mas Dok. Dok. Luar biasa. Iya. Wah, Dek Niken, makin sehat pokoknya gede. Iya. Niki luar biasa. Nggih. Kang Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng ngene YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok ya, kakak. Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Ojo. Dek Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Loh, saya setuju. Wih, keinginan netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe nek mau cepet blangkonmu Tapi aku no, apa? tapi no, anu, Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngaisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampai ngono. Madep Rono ya. Engko Tak celuk Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wis tulek kena Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora Kan no. sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Mas Wadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Saestu lho Aku sampean. gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa dulu. iki Ardi kok aja Pak telak. Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya ngapa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek ngertos. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak ngapa. Saja kalau kepengen kayak biyen-biyen pas aku tahu Heeh. di pacar ngeten-ngeten iki. Ya Iya. Allah. Weh, kau kembar ya? Kembar ya? Kembar iki. Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa ya? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Hah. Woi, aja kewuri Dik, aja Dik. Delak ikan salah tingkah. Oh, tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Ini lho. Derek lara moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, ini lho yuk. Sampean malu-malu lah cara menang ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu
deh piye iki kadane. Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini kok Nenek kan malu-malu kucing, aku malu-malu asu. Lho lho. Kok aso malu-malune wong cah elek kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Mas, Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. aku gak tahu loh duit karo wong ganteng gara. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora? Yuk, serang aja kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ngene wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken sih. Contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimen Saya saya langsung lah nek wong iki kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi saya kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Gua piye? jarone ya, Mas ya. Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk to, Dek. Walah. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing Tenang. tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntilanak, anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi kringete ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. bojoku. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok mbok rempelas. Ah. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok sangem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti kok Parti. Parti. Pardi tanggoku bakul petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang Ini satsuna loh, merupakan Mas, ya. atau salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras kene terakhir. Iya, koordinasi ben ya kondo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar yo Di digladuke ya Di. Ya, calonnya tuh kuali. Ayo, Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Hujaning sih mau. Pujaning sih. Wah, ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung. Dosang mustikaning asmara son kayung yen mrikatika yen jamata ngalilan ana bakal tak pundhut krama. Piye, Met? Biasa. Iri ya.
Sing lanang gak agresif belas. Ya ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan ngono. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kalih Bu Dwi nikan kalih Ade ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone Iya. Ya, coba kaya ngomong musik yo, kaya ngomong yo. Apa tadi? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Urung ngerti kahanane lugu. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sik. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur ki panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Iya. Kakakku saka kareng kandang. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sambel korek kosokan watu. Kali. Sita. Lanjut Mas, lanjut. Sabar. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki, Nggo. Aku yang melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah aku kari. bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ora ngene iki berarti sabar, Karakter. sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, plek. Paling sampean yo komplete, Bang. Blete. Nemen to. Plek bu ngerti ku nganek. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho, Sampean ngono. elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh dikeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nopo ndase kuwedi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak sip jauh. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ono ya? bisane mung nyawang. Oh iya. heeh. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh iya. Pancen Pak Karyo lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilianku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakong.
Palolelong. Kekere kumpul tak wis. Panggung mau sepakang cinta ngabulane bunder. Ser. Asayan gede dadi dokter. Sing cinta. Tanggal 15 sepakang cinta ngabulane bunder. Ser. Bareng wis gede aku disontek kebu dokter. Yo. Terna sontek. Dota sawana iki cerita jaman semono padha jayanya moko potongo iki cerita saka wong tuwa Dota jaraka. Dota sawana iki cerita jaman semono padha jayanya moko potongo iki cerita saka wong tuwa Dota jaraka. Dota sawala. Iki cerita jaman semono. Padha jayanya moko potongo. iki cerita Saka wong tuwa. Dota jaraka. Padha jayanya ana jaraka. Dota sawala. Iki cerita saka wong tuwa. Ana jaraka. Dota sawala. Ana jaraka. Dota sawala. Iki cerita saka wong tuwa. Padha jayanya moko potongo. Moko potongo. Padha jayanya. Ngapunten Pak Iki Suwandi. cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh Aku gitu. mau tak bolan-baleni soalnya ana cara aku nganu kuali. Wale piye Ini to? sih bener. Sing bener kan ana Ana cara cara kok. Moga pedang. Lah ngapur iki kok Dota Sawala. Ayo doto sik, Dik. Lah odo to sik, ya sik tak ngapalne sik ya. Ya. Bar iki nyanyi kuwi nah ya. ya